Yo, masaran bergoyang sak senen. Monggo keluarga besar Langgeng Mulya. Sinten lho Mbak? Ayo Pak Ade ayo hae. Matur suwun. Ayo lebokke. Lilo aku kudu lilo.
Yati Gel, oke. Oh, timun sikarane, ayo bangun rumah tanggane, ayo dek, iki piye? Ayo dek, iki piye jolali lo dek? Anake wong bakul tempe, ya iyo, ya iyo, timun sikarane, ayo ngopi bareng-bareng. Ayo mas iki piye? Ayo mas iki piye? Jalani lo mas. Saya rambut Joko gerdu nglepus wae. Sugeng rawuh Mbak Manto. Penting suwe. Pak Narto asik Sragen bergoyang.
pesan moral bagi sedulur-sedulur berada di luar negeri. Pokoknya sing hati-hati. Mbak Narto. Sowan karo Mbak Narto. Nganti sabrono ing luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo tengok mangkoteni enten ingkang badhe bawani capek gunung saben bengi nyawang jumeneng to Dik ampuh men kowe hei bocah rek manja men kaya ngono kene. Kok cilik to, Mas? Cilik ya ben penting suwe. Masuk kursu mono to, Mas? Gedhe kaya Pakde Mantor iso ngalor gelem. Aku senenge ngulon lho, Mas. Wah, jan penak ya Mbah Kong. Mantep. Kong. Sampene gedene ra mantep. Jinjit ora? Jinjit apa ora? Alah nek turu ya pas engko. Nek turu bareng. Iya aja nganggo turu bareng ya kadang yo ngadeg. Ya nek diukur nyate wong semene tapi nek engko. Tapi ya pas lho Mas nek rene iki mah. Lah iya nek. Ya pas ya Mas ya. Piye Kong? Piye? Piye kok balani neh kene plepeken kok. Ora iso ambekan iki. Dikekepi kaya ngono iki masamu. Pas porong Mas. Lah iya. Pas porong Mas. Wis. Neh ora wis. Malah ning neh kok wis wis Mas. pasang oksigen malah. Plepeken aku ndak sumpah gini. Masa ngono tok ya wis to Mas. Ya mene gedene lho, ya ampun kulkase. Yen memajang. Lah iya. Yen memajang tung gentah ngedut. Lahan iki. Oh. Mau nganggo janur. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawat rasanya ra karuan. Susu penyanyi badan enak sekali.
lali. Mas. Nemu penyanyi kok penyanyi ayanan kok ngene. Bocah perut ngapa-ngapa iki. Demai urung kok kaya Ternyata cilik iki malah tetek loh Mas. diomong ya. Kayak nek jarum, kayak border ngono lho Mas. Kaya Banarto ngono iki malah anu nek walsane akeh kuwi. Oh iya. Oh delok Mas. Delok meneh. Delok meneh. Ayo. Kembang wae weton. Gunung. Ayo Kong. Hakong. Hakong. Piye lho? Piye kok walik sing jegleng aku malah kowe sing jegleng iki piye? Aku sing pengen. Wo sing pengen malah kowe. Aku ora sing cilik bae luwih penak sing cilik lho. walik ndak sing jegleng kudune aku malah kene. Ya wis aku tak sing manut Mas. Bocah kaya nerane sing ngopeni. Aku butuh donatur Lah Mas. iya. Ayu ya entuk, pinter ya entuk, cerdas, ya gede dhuwur kaya pramugari. Orane sing ngopeni lho. Oh ngono. Pipine po ironge. Iki sithike ya Mbak Kong iki ya rada ngenyek ya. Aku ya rumangsa jarene aku tilokne mancung iki mancung apane lho Mas? Kowe iki sakarengan kaya Yuli. Kaduan Mas. Lho, gede dhuwur kene iki. Lah ya kaduan ya Kong. Pacitan Waruto kinucap carita bojreng iblis saya butuh karepe dhewe Sarawe anting-anting sebelah. Aku ya sing mau lho, Mas. Pokoknya Iya. aja kuwatir tekan omah engko tak kaya anting-anting Mas Putih ning sebelah. Kayak mau ya, Mas. Heeh. Mau kan wis nempuh. Ono gak nek ilang kalung. Ati-ati Mbah Narto ki dhewe. Kayak nganggo rebon barang, Mas. Rebon kuwi ngerti apa ora? Rebon. Lah iya. Lah kok dadi rebon ki nek rebon ki ya ikan asin udang kae. Piyai sepuh ngomong bismillah semelah kok. Iya, bener. Kleru ya ora apa-apa. Heeh. Panas udan Janjine kapiye jangan sok-sok jam mepet-mepet. Penak lho Kong, penak sing mepet sih. Urung-urung wis panas ngono lho. Kong. nganggo jula-juli ya Mas Landa. Rasa nganggo reok. Ya. Panas udan aling-aling caping gunung awan-awan menyang karetan nilih hondo ning omah mburi. Rabi prawan-prawan koretan, rabi penyanyi ngarani ati. Ngono-ngono salahku dhewe. Rungokne pimpinan campur sari iki.
Pilih roti apa salak regane MC saiki mudah kantil ledek keyong ledek kantil ledek keyong dek kentil amben kayu ngomeme gaplek penyanyine ayu anune mletek apa ke? kayak jaran kurang kawin ya mas ya Seo. jaran kurang kawin Kok iso jaran kurang kawin iki lho? ya iya nek jaran Lah wong ora nek jaran iki sing semene iki ra ono. lho jaran-jaran sing biasa kawin-kawin iki meneng ae ora kaya iki jaran kurang Ya gara-gara menawa gak nek sing ngopeni kuwi mau lho Mas. Nek rumangsane. mboten sah kalau Ora sah wong, gak sida balik yo. ora ngono lho rasa nyuwar-nyawer bolak-balik Gak ngono. Beda. 2000-an kok Lah ya beda, balik yo. apa Masa ya beda ngono to? Natian wadon sarwi no mane banyo kong Sik. niku yatra mboten laku cobi kula pirsani Sik to, ngene lho, Gel. iki duit dolar kan gak Agak payu ngono aku lagi roh duit 50. lah Oh euro. cobi kula pirsani niki duit mboten kanggo gambare mboten Pak Karno kok Lah iya. mboten kanggo nggih Bu nggih Pak nggih Sing payu ki gaware mesem kan lho, duit Bong. ngeten iki tumbas es mboten kanggo to Lah iya. alah ora kanggo kok mboten kanggo duit ngeten iki Ora kanggo nek sejenenge sing payu ki sing gambare mesem lho, Kong. cobi lah nek iki nggo kowe payu ki ah wi kanggo kowe enek gambar Indonesia Iki piring kena berarti kan iki euro apa payu tumbas kacang mboten payu iki payu. enggak nek payu Iki payu. nggih Tukokne apa, Mas? kotok-kotok Hah? Otok-otok kan. Heeh. Oh iya bener iki kena iya iki. spesial ke Banarto Thank di you. zaman perjuangan Aku lagi roh kok luntur lho. njur kelingan Iya. anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ganti matur nuwun Mas Jarine wis keturutan sing digadhah biyen ninggal janji ning saiki opo lali monggo nek gunung kacang dongi sego jagung yen mendung asili capek gunung Tapi gunung kedepannya. Ya Allah. kuwi ya euro Oh euro. Oh euro Indonesia ki gambare genten gelungan ngene iki. Jadine jenenge Cut Mutia ngene iki. Ya ampun aku ya lagi weruh lho Mas. Euro kene iki bae gampang luntur gak payu jare Kong. Kok ngene iki jarene ra payu sing payu sing pripun, Pak? Sing abang. Berarti sing mlengeng. Syukur bisa nyawang
gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lopo njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ati Cakup Banarto di mana-mana yen mendung tak silih capek gunung Mas Landa kalajengaken bocah gunung padha-padha gununge terus mengke malih kijing miring nggih Kong nggih Mbak Is bablasnya bocah gunung Mbak Is nano yo telas kirin syukur bisa gunung desa AWSJ bergoyang monggo Mas Agung jroning padha lara laku kowe SJ ada lagi sembah nuwun Mbak Kakung Mas Ateng Mas Agung bola cokek bergoyang iya masuk Mbak Is monggo Pak Sis Mas Nyomo sedyan aku wajah ngono monggo Mbak
bablas Daerah. apa? Mas Agung bablas apa, Sor. Mas? Sor. Sor. Sor pokoknya. Nggih, bablas apa, Mbak Is? Sri Uning. Sri Uning, bablas Sri Uning, Mas. Ayo, Mbak. apa kowe raket lihat Gocekan karo aku. kowe izin ada wae. Iya. Iya. Kowe es bergojang. Iya iya iya. Masuk Mbak Is. Sampai bawah. Sampai bawah. Kan gelondong yang yang bawah. Iya. Aduh deh. HE Rin, Bos. HE Mas Agung. Ayo, ke HE sih. Wis wayahe HE lho. Ya wayahe kok ngenteni apa? Yo. Oh, 12 ke lewong baru di HE. Yuk, telaske, Mbak. Katresnan ning wirat maya tinapi dening Rara Sri Uning senadyan wekasanira rateng rena kalabuh negara. Kowe sing ada. Yo.
sapa iki? Mas Agung. Grandong kon joget. Mas sampai Grandong. bawah wetenge ratu. Ganjel. Matur suwun Bapak. Ayo Mas Grandong. Hae. Ora iso joget teko bawah, ganjel wetenge. Ayo. Sabdo. Yuk, yuk Mbak Is. Sabtu. Atono di mana-mana. Bagus gantilanku bodoh hati ritme siang hae sekno iki bablas ke apa meneh napa wis telingsingan lagune Mas Wakit Hae pokoke iki. nganggo hae pokoke Kinorban jiwa raga undang rasa rumah sampai ler nguyai sakara katan bisa ngloloke atiku. Mas Agung rung hae lho Mbak Is. Masa ya kan juga dhewe, Mbak. Yo, Lah kok malah ngalih? Maju, mundur, mundur, mundur. Wis dikok tas pokoke, Mbak. Telingsingan yo. Mbak. Sing ndak telingsingan. Hae.
sik. Lek wakit, ora go esek-esek piye to? Biasane lu esek-esek. Kurang waya esek-esek, Mbah. Aku ki lagu iki nggo Mas Agung lho kok malah dikeroyok kabeh iki. Teng, Ketuane wul, wul. teng, santai teng. Mas Tono napa mengke lagune? Ayo. Bareng sampun pepanggian nyatane cur luluh batine anti wektu pepisahan batine cur tambah tresnane. Pok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimpi susu. Susu perawan rasane ra karuan, susu Yati pancen enak sekali. Munggah ning pucuk gunung, dhuwur biang. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Bokel, Guguk, bokel, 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 guguk, bokel, bokel, weh sambung wajib dalu. Spesial pada Surono Budi, kodok gede bergoyang. Pade monggo. Kalian Bude kita merapat. Ayo. Pak De Surono. Monggo Bu Surono. Se. Monggo Bude. Sing gede pang ngapuramu, nimas pepujanku, jejantung hatiku, sambungku ing wanci dalu, ngrupit dosaremu kalawan karmamu. Jumeneng monggo jumeneng. Kang Mas Kang Bras. Monggo. Tak gendong bawa ning kasur, Ono engkang nyaruwe yang mong akibate aku mong bayangke yo remuk ing atiku iki yen bajur ngelingi Oh iya duit 5.000 iki sakno apa tenan sidot dadi catelu tak kanthi iki monggo jumeneng Bude ditopo Monggo, boten. mati. Oh nggih. Kowe mau dikek 20.000 gak gelem ya, Dik. Aku pikirku isen yo ki padeku dhewe kok ya. Iya, mbok taman. Mos aku namen dite Pakde, bareng ngekeki kok 55.000 kaya ngene. Syukur. Bangetan men to Dede senengane ku. Syukurin loh. Aku iki kurang apa lho, Dik, aku arep Padi Surata iki. Tak siarke Kurang sing gede. di pasar pun gede. Mosok 10.000 lho. Kurang gede. Kurang gede ya ben, penting suwe. Anyel aku. Mendak boyo entus sedang urip lan ati. Kaget gawa Jor lair putri Sulistyo terus bisa nyuwun. Ayo yo. Nawe sing kalau iki. Weh, pindah. Geser. Kleru manggon aku ki.
lho wis pindah-pindah. Api-apian aten nggih Pak De. Lagu iki diteruskan apa boten? Lanjut. Sing nyanyi kowe. Oke, siap. Oke, baik. Aku sesuk emosi aku. Kang Mas Kang Bra nitisake urip lestarine atine tak ono enggal garuwe yo mung akibate aku kok daya Yo, ayo. Ramo ing atiku iki yen banjur keling bocah telu iki. Senasibmu ya kuwi. Kowe tidak nyanyi Dik, nyanyi kowe. Boten Tenan sida tadi tanganti dikserpo kemati. Ayo nyanyi. Wah, sakno Pak De. sing nyanyi aku. Yo Awas. yo yo. Sing nyanyi aku. Iya, ndak entekno. Ayo. Ayo entekke, Sing Mbak. nyanyi aku. Iya. Jatahe pas 50 iki. Oke. Wangger 5.000 kowe. Oke. Mendah boyo yen to sida banter kaya cacah. Kuwi jane kuwi awake piye to kuwi? Sing nyanyi aku. Wah, marah emosi ayo arek kono. Gondrek. Angger kene wis mendah boyo tak tungtung. Lah ngono lho. Oke. Mendah boyo yen to sida kabeh muni no beno banjir, masyaallah. Landak. Kabeh muni greng ngono lho. Kendang tok iki lho. Oke, Oh. siap. Tak tuntung lho pokoknya. Antara kendang kabeh muni greng ya to. Oke. Mendah boyo yen to sida. Ra nyanyi ra patek nau. Lah iya, mulane gur 5.000 kowe ger. Aja mutung, wis tuwek mutungan. Kowe ngerti apa ora aku iki batalke rong job belani kene iki lho. Batalke job. Batalke rong job aku iki. Lah ning kene Nangke ora paling arep kanggo. karo yoga-yoga kaya ngono kae. Lah iya nyatane ning kene ora kanggo lho Weh. kowe ger. Yoga-yoga ora manut karo aku. Minggat kabar apa-apa. Ore. Guyon. Weh. Guyon iki bekok iki. Kono ora entek barang kok. Jek pirang-pirang guyon setrum barang iki malah. Aduh. Mari megah-megah. Iso nyanyi Guyon ora iki guyon. ger. Iso nyanyi ora? Seneng. Dan. Guyon aku guyon. Oke, siap. Minggir to Dede, lah sampean iki yo. Ora ngerti wong lagi gawe emosi. Mendah boyo yen to sida urip tak gendong komodo-modo Jor lahir putri Sulistyo terus bisa nyuwara diko kang wis rata. Ya. Masa Pakde Suroto asik terus deh asik bareng koyaknya Mas Ayo Masuk yo. gede pak ngapuramu Dimas pepujanku kejantung hatiku bukan rene sambungku ing wanci dalu merupi dosaremu kalawan karyamu Kang Mas Kang Bra itisake ore lestarine ati pirantike mana di mana anak hampir saya tan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayi
kowe kuwi tak benekke walah. Aku saking sayang karo kowe. Iki amplas apa-apa to, Gel? Amplas Ya piye to? Allah, nek tangane kasar ngene iki nyambut gawemu ya. Wah, amplas mbahmu disko kuwi. Lah kasar lho. Sing halus ya kono, tukang kendang kono. Ora tukang kendang, selerane Mbak Tuti tukang kendang ki. Ora deh, Ora sida. Saiki selerane sopir. Iki ta? Sopir bego. Oh, supir begok ki lho. Ora. Peko. Pak De, matur nuwun budhe nggih. Kowe mesti sembah nuwun. Umpamane jenengan mboten doblan mesti ten mriki terus. Nggih, sembah nuwun. amin. Sehat terus nggih Bude, Pak De. Mengke mampir apa mboten? Panjang umur berkah barokah. Walah, Oh, Mriko mboten apik. bablas tenggene Pak No. Oh, nggih. apik mriki. Mriko cancel mawon jeng-jeng mawon. Undangane sesuk lho, Man. Kula balik mriko nggih. Nggih, matur nuwun sehat selalu nggih Bude. Pak De panjang umur. Nggih, monggo. Mentah boyo Sing bener. Yeto sito urip lan andika mesti bagya mulya terus lair putri Setyo kang bisa yuwana nika Yo. Asik. Asik. Botabote mung dengan ketemu Nyanyian anggota barat menuruti karepe ati yen pantene ora tresno boyo kondo sing prasaja ojo gawe gelati aku ora bakal mundur
bote kepengen ketemu Najan aku tak parah nguruti karepe Barang saiki ketemu ninggalake aku kaya sumedal rasaku lotu menes nelesi pipiku yen pancene ora tresno boyo kondo sing prasojo ojo gawe kelo ati aku Ayo koco. Ayo Bun lanjut Bun. Siapa yang keluar ya? Arisa. ayo Bul Oke. Kaya ngene lakonku ngopo piye kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo ati salawase Yo, Esther kemayune. Kadang Atina monggo. Bu, monggo Bu De. Spesial Pading Yo, monggo. Atino. Monggo. Yang Monggo lho, punya Bu. papan. Ayo. Kadang Atina monggo. Ardian Laundry-nya Cibitung Rawajulan Jos. Sing gedhe pangapura Mas Agung, Mas Agung, rencangnya banget ini. Tak gendong gowo ning kasur. Peti joket monggo. Bablaskeun napa niki Pak Deng Atina? Randa kempling. Oke, niki telas kesek ya. Medah boyo. Mendah boyo yen sedang urip lan atiku Gusti
pundi Mbak Tuti badhe tindak pundi Tersuwun undangan Pak Dewi. Ati ngaret tindak wae ora numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang angger kula purun rencangi Kelare
manis. Oke. Siap. Hah? Monggo Mas. Aku ora penak iki. Siap. Ayo. Manis kalau jenengan Roro Jograng Mas Mandel mengke. Oh, Masyarakat bergoyang. Tak kiol, tak kedul. Iya. Yo yo Aso. manis dik kowe pancen manis Tambah manis. tambah manis yen ora seneng Yen amis mesem. yen mesem manismu mung kulimatur kaya bisa rontoke jantungku Ganteng mas sampean pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng langgeng. Gongso alit mas nampine kampung. Alur ngidul sampean gawani gendul. Yuk. kembang mlatike dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe Pasar dening mas ning Surakarta. Aku ngerti sampean senenge kudu. Ibu boleh dicabut. Asai, matur suwun Ibu. Mbak Yati manis ayu terprasaja Roro Jograng. Emang lidah mas tidak Roro Jograng, Mas Rarno. bertulang. Padahal bersilat iku wanake wong lanang. Masaran bergoyang bersama dengan KWSC Nada. Monggo Mbak Purnama Kinanti ayo bergoyang bersama Bogel Mania Seragen. Ser, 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 ser.
Matur nuwun sangat dumateng keluarga ageng Mas Sugeng dalasan keluarga agengipun. Monggo Pak Denarno udan kangen. Masaran bergoyang. Ayo Ibu. Wes pirang tahun lawase kono kene ngenteni tekahane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Napa melih? Napa sampun? Oh wis. Lah nganggo HE ya semangat aku. Nganti kakak
Mas Jenada, Sangkan Parang Audio dan juga Trafoto, Lerap Sahabat Ais Wekdal, Mengke Sahabat Kusmetisa, kami kembali dari warga besar Bapak Sugeng Riyadi. Koce manila rayokane tumrap para muda luwe becik kudu sing prasaja sing becik dienggo dikuwang barang sing ala koce isi sawuya dik yo sampun ngaso kula badhe ngaso koce isi sawu sing penting pun kula sakanca nyuwun ngaso. Oh, bantal dawa jenenge guling. Oh, macan cilik jenenge kucing. Oh, sirah umet jenenge pusing. Oh, sampun cekap keretri. Monggo Mas Kepala. Yo. Ah. Marai rape nak lu apa boleh buat ya nangke lo janjane kuwi ngendi lagatu sajak nyurikani hatiku sujana kanca
dhewe landak bagus dhewe landak mumet dhewe dik landak mumet dik ngetan bali ngulon dik landak mumet dhewe dik ngajak bar monggo to diaturke ninggal katresnan Ayo. Gawe izin ada lagi. monggo keluarga besar sakit langgeng mulya langgeng mulya digoyang bersama dengan KWSJ Nada Nangis sakjroning atiku
Matur Matur suwun. suwun Dek Tuti, Dek Yati.